fa normale, ma io gli devo schizzare. Sì. Ah, pronto io? Ancora che? Ah, signor, pronto io? Ah, perché? Se ne andiamo a mo, se ne andiamo a mo. Che maestro con te, che vanno a rompere, via. Ehi, ehi! Thank you.
ya sing buah ntar wong sak mono kaya ya woi lagi rame wah minggir kor cita iya minggir tambah eh ini terus kena ya dong juga terus kena ini matur suwun sih kanggo sing wis paling berkah mang kang mas eh kakang aku padiku paliku adiku sing pengen paling berkah ya marang jadile monggo eh bumi panuun nalat berkahi ya ngono ya keren ya terus nolai bagi gak sunat ya ger salim ya yo salim tuh kek yo kancane pikiran lo yo oh iya leng yo tak tukar nih takris ke dia ger dang sunat gak dang galu api ahok teman-teman kontainer untuk anda ya yang penggiat medsos ojo lali ini wis jadi konten judul
dikulombani gone kompas iki gone ning desa serangan dolali lo ya yang menang kok matur suwene kangge bulurah karo Pak Camat ya wonge tak siarne kabeh matur suwun kasep dene pabrike buru-buru sama siji gawe konten ya yo sio patutke